Ingkang para pamirsa, ing dinten menika Kilas Warta badhe ngajikake pawarta kang aktual lan pinarcaya. Sampun kula siapaken kangge panjenengan sedaya. Kaliyan kula Rahin Raditya Anjelo. Ing dinten menika kula badhe nyajikake pawarta babagan karicuhan dening supporter Persipa Pati ing Stadion Jayakusuma. Pertandingan Persipa Pati lawan Persipura Jayapura ing Stadion Jayakusuma kang ditindakake dinten Kemis 13 Februari 2000 selangkung rampung kanthi kekalahan tim Persipa. Supporter Persipa Pati banjur krasa kuciwa lan nesu amarga kasil pertandingan kasebut. Para supporter banjur padha medun menyang lapangan lan nindakake aksi ricuh kanggo nuduhake rasa ora senenge marang kasil pertandingan kuwi. Amargi kondisi kang dirasa boten kondusif, Polres Pati banjur perketat keamanan kangge nyegah kakarasan luwih lanjut. Pelatih Persipa Pati, Bambang Nurdiansyah, banjur ngendika yen dheweke bakal tanggung jawab marang kakalahan tim kang diasuh marang dheweke. Kami yang bertanggung jawab di Persipa Pati, karena saya selaku CEO Persipa Pati, saya minta maaf kepada masyarakat Kabupaten Pati, khususnya pecinta Persipa Pati, supporter Persipa Pati, siapapun itu yang mencintai Persipa Pati. Saya minta maaf karena hasil pertandingan sore ini tidak seperti yang kita harapkan. Kalau kami di Persipa ya kami mengharapkan menang. Itu target kami untuk hari ini sebagai tuan rumah. Tetapi hasil yang terjadi adalah kita kalah 1-2 dengan Persipura. Ya saya terus terang juga marah dengan pemain juga, pelatih semua ya. Tapi ya itulah sepak bola, kita bisa menang, bisa kalah, bisa seri ya. Pamirsa, mekanten pawarta ing dinten menika. Kula Rahin Raditya Anjelo ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun, sugeng siang.